Alhamdulillah Kang. Awan bengi diparingi terang. Amin. Kowe karo aku pinangka wakil Pagran Toprak Bakti Kuncoro. Ya Kang. Njaluk pangapura yen ana kekurangan kairune kanca sarombongan. Heeh. Jeneng menungso urip keduan lali lan salah. Iya. Ora lali sarombongan tetep ndedonga. Ya. Sak bubare nanggap ketoprak dalam rangka Walimatul Khitan. Bapak Harsono diparingi seger kewarasan. Amin. Lancar gone golek rezeki. Amin. Adoh saka bilaene. Amin. Sapa ngerti dongane awake dhewe musi orang Bapak Harsono tok. Dulur-dulurku bedingin sak kiwa tengene sing sepuh-sepuh nimbali Pagran Toprak Bakti Kuncoro. Ya. Sing sepuh-sepuh diparingi panjang yuswane, Sing nom-nom tepak judone adoh saka bilaene. Allahumma. Amin. Amin. Wong cara wong nyambut gawe saiki linambaran rekoso. Ya Kang. Jeneng ora enek wong meraih sukses itu butuh waktu yang panjang. Suwe Kang. Suwe. Pengen Terus sukses. nyambut gawe pengen sukses ki direwangi tirakat. Heeh. Nyambut gawe tekun modale alhamdulillah membuahkan hasil. Kowe ora ngerti dawuh Jeneng Sunan Kalijaga Piye, Kang? wis ngandhake nek dalile wong Jawa jare ngene. Menungso urip ing alam donya kuwi kebaeng lelakon. Ya. Sing diarani lelakon kuwi ribet. Waton menungso kuwi gelem budidaya lan ikhtiar. Aja lali manembah karo Gusti Allah. Insyaallah bakal diweni dalan kanggo gayuh kautaman. Ngono ya Kang, bener sampeyan nek ngono ya. Iya. Mula alhamdulillah ngene. Piye Kang? Kowe karo aku rong dina rong bengi ning desa Bedingin kene. Ngerti esuke? Sesuk nimbali ning Kolila. Ya. Bar Kolila ngalor sithik ning Kayen. Bar kuwi terus ning dine aku digak pangonan walah kulon gunung ungkal munggah gunung ngono ya. Ayo ora apa-apa ya awake dhewe didongake karo Pak Harsono. Mulih saka kene nyandung rezeki aja saka bilai. Iya Kang. Mula kuwi ngene iki rezeki tanggapan wis tak klumpukno le. Kowe Aku tak klumpukno kayaku. heeh. Wingi delalah anakku mulih njaluk mobil cah loro tak tukono kabeh. Mbok tukoke. Tak tukokne kabeh. Alhamdulillah. Ning cilik-cilik. Lah, mobil apa kok cilik-cilik? Lah nek gedhe macam ora larang kok piye? Ratusan juta. Lah ratusan juta nek cilik ora ya duwe ora masalah. Nek ya ora apa-apa nek kuat. Nek kuat ya tak dunga-dungane kuat. Sapa ngerti kowe wis ngerti dhewe Bilong umure 49 tahun. Ya, delok kas kowe aku tak leren sing makarya. Jejak peneruse tutukno kowe karo kanca-kancamu. ya aja ngono Kang. Lho aja ngono piye? Tuwa nek masyarakat masih memaui maksudnya sing belum sabar yo. Ayo berkarya nganti kaken-kaken laninan suatu contoh niki ngono. Jare senimanku panggilan jiwa ya. Iya no Kang. Aku wis bosen ketoprak aku tak leren. Heeh. Delalah ning omah krungu gong dituthuk remretek tangi. Tenan Kang. Lho tenan kuwi. Iso tangisan to Kang. Lah masalah ya apa? Wong Jawa tiga. Bapakku seniman. Heeh. Maratuwaku ya seniman. Iya. Maratuwa wedok ya seniwati. Mbokmu seniwati. Lah, anak-anak senewen rapas apa piye? senewen kedan kok. Senewen kedan. Lah ya kowe karo aku timbali Pak Harsono iki kon edan. Kon itu. Nek ra edan ora entuk bayaran sesuk. Bener. Nek aku tetep entuk bayaran. Padha. Bayar aku sentek. Lho kok padha iki berarti ya disiki kowe malah. Lah piye nyatane? Lah aku cara nyambut gawe iki ngene, Dok. Piye Kang? Ketoprak tak go samben. Lho, tak go samben. olah gaya aku lho. Lho krupati anake wong. Heeh. Duwe putu. Nek ora digawean maton repot le. Tenan bener. Lho aku ki nek ning omah, nek mat daun ketoprak iki samben ning omah aku petani ulung. Wih, lah kowe ora percaya. petani ulung. Petani ulung. Nek wong kene nandure pari. Pari. Telo, jagung. Heeh. Belok moh. Nggonku ora usum kuwi masalahe. Nandur apa? Usume buah-buahan. Buah-buahan. Lho, alhamdulillah saiki aku nandur melon. Alhamdulillah. Aku yo ndek pedoman kapan-kapan kathokku suwek sedeng melonku ketok. Oke. Dadi upama besok Sik. piye? Sedeng. Kowe iki budhek kae iki. Aku ora kowe petani ulung nandur melon. Lah nandur melon. Wong ngrumati melon jare kaya ngrumati bayi. Iya no. Alhamdulillah aku wis nandur melon. Kowe nandur melon. Sak mongso-mongso kathokku suwek sedeng melonku metu. Melonmu sepira? Melon sepiro piye? Lho maksudnya melonmu sepira? Maksudnya melon metu ki panen lho goblok ngono. Lah kowe ora ngomong panen iki. Lah ya metu ki ya termasuk panen kuwi. Kowe meden-medeni aku mandang ngomong sak mongso-mongso kathokku suwek melonku.
Lah iya, metu ki maksude panen. Kae kene metu tenan. Sing diarep arep wong tani ki nek nandur iso metu woe. Woe. Iku nek jenenge suatu kebanggaan. Iya no. Oh, lahir batin le. Kowe nandur melon. Nah, jare bojomu yo melu-melu petani. bojoku ya padha ae. Alah, Ngene iki masamu gelem nrong-nrong ning omah. iya be. Lah bojoku ya duwe sawah dhewe. Nandure apa? Nandure jeruk. Wat Lho, bojoku nandur jeruk. Jos jeruk. Bojoku ya kandha aku ya padha ae, Pak. Sak mongso-mongso roku suwek sedeng jerukku metu ya muni ngono. Jeruke koprok wedi mesti. Lho, ya pikiranmu mesti elek saiki. Lho, Kowe ngerti tembung metu apa ora? lah iya panen. Metu ki panen. Iya. Terus tekan jeruk bojoku keprok, barang ki maksudku piye? Maksudnya sing ditandur bojomu jeruk keprok. Ora mesti. Heeh. Oh, jeruk ki rena-rena kok. Kok mene dene. Dicoba kok. Lho kok roh aku sing duwe ora apal kok kowe roh. Jeruke bojomu yo. Lah ya untuk kok mene masamu. Kowe iki yo meden-medeni nek omong. Meden-medeni apa? Tak masa-masa rok. Lah mula kuwi wong nyambut gawe kuwi linambaran rekoso. Iya. Prihatin. Tanpa prihatin awake tidak akan membuahkan hasil. Lah karo delok sasi poso. Kowe karo aku bareng do nglakoni poso. Nyatane Toprak Bakti Kuncoro poso pertama awake dhewe isih main. Wih, main terakhir. Kaya Ya ora. Kaya tau poso. Lah sasi poso lho iki wis mlebu 11 le. Sasi poso. Tenan kok. Toprak Bakti Kuncoro kena nggo sangu lebaran. Lah, iya ora. Tak kenong gitu warneng. Warneng. Lho kowe warneng senengane. Layakne aku winginane lebaran karo nggonmu panganan sing mbok ora ana. Ah, aja Isine kriping telo karo warneng celebokno cangkem 3 jam ora medhok. Oh, aja ngising-ngising. Lho kok ngising-ngisini? Aku lho iki nyata lho iki. Karo dulur bedingin lho isin aku. Lah gene kok isin. Lah kowe roh dulur bedingin nek ngrumati ketoprak ora? Jias tenan. Ya ora? Luar dari biasa. Yes ta. Lah, Wis lain daripada yang sampean lain. roh desane Sondo. Iwak 3 kilo kena gungi ngoni wong digawe. Kabila. Heh? Musik sing wae lho. Lho ya nyatane ya tenan kok. Kowe nek aku main nang daerah nggonmu. Iki iwak apa pil kabeh kok cilik-cilik. Tumpang dhuwur sego, tahu yo garing, tempe garing. Lho iwak kok yo cilik-cilik. Iki kena nggo contoh dulurmu. Bayar sono kowe roh mbleh kebo siji. Iya. Iya ora? Kalau iwak nang meja ditelecek pirang-pirang. Lho, lah kaya belo kok diingoni iwak. Wah, lho tenan. Belo ora penyakit darah tinggi. Heeh. Mangan iwak rawani, kolesterol. Iya, kolesterol. Iya, wong wingi aku mlebu rumah sakit kolesterol, darah tinggi, gejala tipes. Lho ana piye dagelan nanggap ketoprak ning rumah sakit liyane aku gak ana. Duh. Nanggap ketoprak di rumah sakit piye to? Lah 9 dina 13.800.000 ora padha karo kena nggo nanggap ketoprak. Oh iya ya. Iya apa ora? Iya. Nyatane. Bener. Mula umurmu wis tuwa sing hati-hati kan. Kowe wis roh dhewe nek bilang iki wis suwek. Dadi Suwek. Tuwek arek suwek. iki nesu terus. Iki ape mati menawa cah iki. Oh, lagi susu mati Lah wong kowe yo aneh. Ana wong diamungi terus. Nek wis tuwa ngati-ati ndak kena penyakit sirup. Penyakit sirup ya apa? Iku lho penyakit sing mlaku ning ngene. Goblok iki duwe es batu joki banyu seger ra iso. Lho, penyakit kok dikai Kuwi stroke goblok. Stroke karo sirup. oh tak kira nek sirup. Aku ora pengen di penyakit, aku gelem mati. Butuh aja lara sing rena-rena. Iya. Lho, tenan. Sing husnul khotimah. Husnul khotimah. Heeh. Nek ora niat mati aku kersake sing gawe urip kapan-kapan siap. Iya kan. Aja nek kok sesuk ngene iki lho, belok berdagel medun mati gelem. Lho Nah. nah hak demi Allah ketemu wong Islam. Lho lha apa wis tuwa, anak wis mapan, urip derek wong loro, ya ora? Sego sepiring wong loro sedina wis wareg. Lho tenan tak golekno sapa? Raketang modal pedak karo aku nyatane anake belok pegawai negeri. Anakmu? Lho sing nomor loro wingi bar studi banding ning Bali, Heeh. mulih ngerti teko wingi. Sing go roti ki. Ya sing roti ulang tahun kanggo bapake. Kowe ra roh kok. Lah aku yo ora ro pancen go kejutan asem kowe iki. Anak go mlumpuk ning bakul ngarep ketoprak ora dikabari. Bareng aku arep metu kok digagere ra umum. Skenario kabeh aku sing ngatur. Iya piye? Wah berarti iki termasuk wong pinter. Nek wong desa ngarani bathok bolu isi telek. Isi telek gudulmu kowe. Kuwi lho maksude ketok elek ning pinter. Bathok bolu isi madu. Cangkeme wong tuwek nggo obok-obokan. Apik. Apik tuku dhewe kok ora iso. Cangkeme sok kebul. Wah, kuwi jenenge pelecehan lho kowe. Ning sok. Ngok. Ngok. Ngapi? Wis lega atimu. Lega kan. Cangkeme wong tuwek arep didudal-dudul kaya bolong pitik.
kaya bokong pitik apa piye. Ning ganteng. Lho wong iki jare ngene, kancane jare nglegakno atine liyan. Yo ngono. Cara kowe nglegakno atiku, sapa ngerti sok wong liya gedhe nglegakno atimu. Lho, iya kuwi. Berdoalah untuk orang lain. Iya. Sapa ngerti orang lain sok mendoakan awake dhewe. Heeh. Lho iya lah biyen ra beda. Dagelan pati sing coba Jakarta ana piye? Gak ono. Ora ono. Liyane kita kaya apa? Ada seorang artis. Nah, ning alhamdulillah tak syukuri. Iya. Karena apa? Barometer untuk meraih sukses itu Jakarta. Iya ya. Ora pegawai, ora kontraktor, ora seniman, ora penyanyi. Kuwi barometer untuk meraih sukses Jakarta. Ya ora. Ning nyatane alhamdulillah dengan kerja keras Belong membuahkan hasil. Saiki nyatane melu ketoprak Mas Agus Bekti diparingi ketoprak laris. Amin. Ya ngene iki cara awake bersyukur. Hati-hati nyambut gawe sementing diparingi seger kewarasan. Amin. Awak sehat. Amin. Jare wong mangan ki saiki marai penyakit iki kopator makanan. Ya ora. Bener ya. Lah nek wong desa biyen nandur suket pirang-pirang colokno wong wedok-wedok, ayo matur nanggonku. Brul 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 brul. Suket ilang. Ya. Saiki domoh. Lah suket saiki sempret. Ces. Suket mati. Mati. Tanduran kurang ijo sempret. Ces. Ijo. Iya ora. Mula saiki wong mangan kudu hati-hati. Buah pengen gede. Buah pengen gede sempret. Ces. Wohe gede-gede. Lho, bojoku wingi awake kurang lemu sempret. Ces. Saiki bojoku lemu. Bedodong. Bedodong untumu suwek kuwi. Bojomu gede. Lho gede lah kene. Lho malah penak de bojo gede. Kene penak. Lho ngirit katuku spring bed. Lho. Maksudnya mbok turoni ngono to? Lho kowe iki ra ngono aja ngenyek kowe. Lho ora ngenyek. Aja ngenyek. Kuwi biyen lara-lapane dadi bojone Belong. Iya. Tanpa aku dadi mantune Mbah Bodong aku ora iso ngene iki. Oh. Lho alah bener. Lah kowe ora ngertimu ra saiki biyen ayu-ayune ledek ketoprak le. Bojomu. Lho jenenge Eko Sasyati. Eko Sasyati. Rol ketoprak Kembang Jaya Kodhe Pati. Wih, dagelane maratuwa Mbah Bodong kuwi. Bodong. Lho biyen ayu blengah-blengah. Kulite kuning rambutnya sak kencet biyen. Iya piye? Lho, aja ngenyek kowe. Saiki cek elik kan. Elik karo tak idak-idak raine kuwi. Kowe wis tuwek ra entuk elek. Oh, bojomu ya wis tuwek. Wah, wis tuwa rene katane kerja tak godaringan. Lah tenan ora? Lho, tenan. Alah, aku nyambut gawe jarine ngene. Piye? Aturane wong Islam. Hasil dari penghasilan awake dhewe nyambut gawe 2,5% kudu disumbangke yatim piatu. Yatim piatu bener. Lho. Nah aku ora trimo yatim piatu, ora tak sumbangno sapa-sapa. Heeh. Tekan omah amplop tak wehno karo yatim piatu. Ning yayasan kadoan panti asuhan. Ah, kesuwen. Dening ndi? Ngene bojomu. Lho, bojomu kuwi ya. Bojoku ya yatim piatu, Mbah Bodong sak garwane mati. Lah berarti yatim piatu. Yatim piatu. Nah, kowe dhewe karo aku ya yatim piatu. Ora yatim piatu awake dhewe. Oh iya, kowe yatim piatu. Kowe karo aku yatim piatu. Mbokmu mati? Ya. Bapakku ya mati. Heeh. Lah, mula kuwi ora entuk tukar padu. Mesti mbokku karo pakmu ning ngono pacaran. Ning ndi? Nang ati kono. Nang kuburan kono? Iya. Pak aku wis tak SMS. Gini, aja pacaran karo mboke Sondong. Lah gini ya. Raimu ajur, Pak, tak nene ngono. Apa ajur? Lah mbokmu merongos karo jangan karo Pak aku. Pak aku ya aja ngenyek kowe. Bapakku seniman ulung. Bambangan ketoprak siswa budaya Tulungagung. Jawa Timur kuwi? Lho, Jawa Timur. Swangarno. Wah, mbokmu tukang masak merongos. Arep jangan karo pakku raine ra rusak kabeh piye? Ora usah ngenyek wong prongos. Lho kok ngenyek wong prongos are? Oh. Lho wong prongos ki ana petingane. Ora ono. Ora percaya. Prongos nek ana petingane. Sesuk kon melu aku. Ning ndi? Ning ngarep Indomaret. Lho lha kowe? Lho nyambut gawe. Mbut gawe enteng kayane gedhe. Wong prongos kuwi. Lah trimo ngadeg nang ngarep Indomaret iki lho. Carane wong mlebu tuku teh botol. Bukane pundi? Lah niku teng ngarep. Tak. Teh botol, tak, sprite, tak. Lah kuwi nek sak rongkret sedina entuk dhuwit pira? Wong prongos. Wong prongos. Lho, aja ngenyek wong prongos kowe. Iya iya. Delok guys, Agustusan melu lomba maraton. Nomor 1. Walah mak ra iso mlayu. Ya, mung ngamuk. Ora iso mlayu sing penting rak tekan finish. Heeh. Sikil loro ngedak finish untu medhot benang. Ting lho. Kuwi juara sok ben. Aja ngenyek kowe. Mula aku ndonga, berbahagialah orang-orang yang prongos. Wah, wong prongos bukan berbahagia. Lah kene. Oh, padha wae. Ning ya ora apa-apa, Kang. Kabeh gumantung karo Gusti Allah swawak. Nggone iki wis penak rasa mungkin. Ora. Pakku mbokmu ki wis penak. Kowe karo aku bocah yatim piatu.
sing rukun. Yo. Oh, marilah kita galang persatuan dan kesatuan. Yo. Jare kerukunan pinangka sejatan menungso urip. Pepatah mengatakan bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Kita runtuh. Yo bener. Kuwi Ning awake dhewe ya kudu pengati-atine ana, Kang. apa? Zaman wis tuwa. Zaman wis tuwa. Ha iya, kebak ing pengati-ati. Nah, tanpa tirakat. Orang-orangnya anggone mangan, orang-orangnya anggone turu. Wes. Jari rezeki nek wong turu ora ana rezekine. Heeh. Contone Pak sing digawe iki. Apa harus ana? Dhek jungkir walik sikil ki sirah-sirah ki sikil saiki nemu hasile apa mbugo anake netake nanggap ketoprak. Amin, Ngono. amin, amin, amin. Ora beda karo anakmu lanang iki. Apa? Kartoleta Lah gene. lho ambak wong nom iki kerja kerase ya tenanan lho, Kang. Dalam arti apa? Dalam arti ngene lho, Kang. Pikirane ben cah nom ning pikirane temuwa. Nah, kuwi sing tak elokke kuwi. Lah piye? Mergo zamane zaman koyo ngene iki. Heeh. Sing darani tuwa saiki sing ndi? Ora mandang umur. Ngono, Kang. Bocah nom pikiran temu ora sithik. Ora sithik. Wong tua pikirane koyo bocah saiki akeh. Ngono ya, Kang. Tenan. Iya, iya, Lah bener. kowe ketemu karo kancoe dong, tekoki sinaune ning ndi? Oh, Lho, iya, iya. takoni. Tak sinau. Nah, Senajan aku tak sinau. senajan tua aku tapi pemikirannya isih cerdas dhek. Namanya orang belajar sekarang tidak mandang usia. Oh. Loh iya, Iya, iya. ono pepatah mengatakan di atas langit masih ada langit. Ada orang pinter masih atasnya masih ada yang lebih pinter. Bener. Aku sugih sak dhuwurku jek ono sing luwih sugih. Heeh. Paribasane ngono kuwi. Iya, Kang. Nah, mula kuwi saiki ora kena nggo sembrono. Ning tak trima, Kang. Gene. Senajan aku kaya ngene lah tak trima. Lho iya. Mikire sak ngisorku. Nah, Ngisorku sing kaya apa? Sak ngisorku nek sing kaya ono apa sing nek? luwih parah. Ha iya ngono. Mulane ono unen-unen nek mlaku aja ndangak. Mundak kesandung. wah ya ora ngene umrah Nah, dalane lho, Pak. nginguk ngisor. Nginguk ngisor. Alhamdulillah diparingi selamat. Oh iya iya. Nah, mula Ning kuwi- jenengane menungso tetep ana kesandunge. Heeh. Kan sempurna itu hak milik Tuhan. Heeh. Ya kuwi mau. Jeneng manungsa ning ndi kan tetep ora ana nggon sempurna. Iya. Kecuali Tuhan yang di atas. Ah, ngono ta. Kuwi. Cara aku nyambut gawe ya padha ae. Aja nangis. Teko-teko kok nangis matane abange Caca. Ora abang biyen mung kuwareken. Kok kuareken apa? Iki tuh abang ora perkara kuwareken. Apa? Angger bar ngombe arak ya ngono. Ora tenan. Sumpah. Keturun kuwareken. Weteng kuwarek. Lah wong mangan ora mbok kira-kira pas ora bayar ae digetno mangan. Lah wong ancen kakean nang ngetoni sego. Oh, karipan iki. Elalo wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sak dudu. Lho, wong Jawa karek separo Cina. Cina Londo garek sak judul. Heeh. Cina Londone goleki igor rene. Lha apa kan? Patenane sisan. Paten untung pucet lho. Timbang nyandung trimpet wong nyambut gawe. Unen-unen wong Jawa biyen. Oh. Mergo jamane wis tuwa. Heeh. Cina Londo garis sak judul, wong Jawa garis separuh. Iya. Oh iya iya. Iku sing diarani donyane wis ndoyong ngidul. Dunya njonyong idul. Idul ana ya, Kang? Idul Rono ben ancen rak-rak srengenge kowe. Lho. Uga ana tenang. Hmm. Oh, ngidul ro. Idul ki rono. Ana. Nggih, Mbah, mriko, Mbah. Ngidul rono. Ngidul rono iki Kuwi munjuk. jenenge mumbul. Munjuk iku. Donyane wis ndoyong ngidul. Ngidul. Biyen kae sing arane ana nek lintang kemukus manggon kulon. Lintang kemukus. Iki ana gegere wong ndur-nduran. Iya iya iya. Wong duran. Oh, sapa duran, Kang? Gedek ben nyamber dasmu. Ngono sunan ta kuwi ya. Mas wong duran iki pejabat-pejabat Nah. tenan dhuwur. Oh, tak kono sini dhuwur kono. Dhewe awake pikir rak ngene, Tong. Ya kono ya ben kono. Iya. Kene ben kene. Heeh. Sing penting kene jangan sampai ikut terlibat masalah yang di atas. Heeh. Nah, mula kuwi cara awake dhewe urip ning kampung, sesuk ana sing diliwat. Heeh. Alhamdulillah. Matur nuwun. Anak sekolah iso nyangoni alhamdulillah. Matur nuwun. Awak diparingi seger parah. Amin. Nah, ngono rasa mikir kono. Menghimbau karo tanon saiki. Iya. Hindarilah narkoba dan miras. Nah, Tidak ada artinya sekarang. Angel. angel piye? Nek kanggone jaman saiki ning nggone desa. Heeh. Narkoba angel. Angel. Mergo apa? Golekane ya angel, Heeh. tukune angel, Angel. regane larang. Regane larang. Ning sing murah
Apa? Dadi penyakit saiki. Apa? Pacebuk. Pacebuk. Iku goblok ta iki. Wah, ramu. Iku pelajar kabeh lho ning arep kuwi. Iya. Ora Facebook. Apa? Tulisannya Facebook, membacanya Facebook. Facebook. Kowe iki piye kowe iki? Facebook. Tulisane iku pacebuk. Tulisannya. Macane Facebook. Sing jaring sial lho. Jaring sosial. Jaring sosial. Ngerti Facebook artine? Apa? Aku ngerti ku ya buku tok mau. Lah iya. Buku ya. Fes iku bater, buku tiba. Lho. Angger mlayu bater, sandung tiba. Facebook tekuk ngono ya. Aduh, Ono Facebook sok ngerti. lho, timbang narkoba. Parah Facebook. Facebook yo parah. Iku minterke Ana bocah Facebookan meteng. nah, Perselingkuhan. lho iku maksudnya Facebook kok iso langsung meteng. Lho tenan gara-gara Facebook. Tanggaku wis ana iki ana 7 sasi gak mulai. Nah, Yo gara-gara kenal lewat Facebook. nah itu. Nah, Pak Ade mboke ngantek iki bingung golek. Bingung. Ngantek disiarno ning radio amatir dan sebagainya. Rungokno. Biyen niku. Biyen zaman pertamane jaring sial iku mlebu. Jaring Jaring sosial. sosial. Ya, jejaring sosial. Nah, Iku mlebu ning Indonesia. Oh, oh. Iku nek ora lihat internet nganggo izin ora iso. ngono. Saiki angger matane melek nyekel tek utek wis iso. Iso. Wis sing salah apa? Dunia hampir 95%. Wih, Wow. menggunakan Facebook mau ya. Menggunakan jaring sosial. Jejaring sosial mau. Wis sing salah sapa nek? Sing salah kuwi sapa? Sing salah yang menungsane dhewe. Ora iso. Apa? Sing salah ya tangane. Tangan. Sing salah kepiting. Loh. Nek sok kepiting. Lah kepiting kok dirantai, tangannya blebet. Iya apa ora? Kowe tau tuh man nyekel kepiting, tangannya dicol. Ora nyupit cangkem mah piye kok? Duh, kok tangan Iya, Bro. ke wong malah. Sing salah kepiting. Iya. Kepiting. Ngomongku tangan teko kepiting. Mergo iku dunia hampir 95% menggunakan Facebook. Facebook. Hancur tapi tidak tahu. Weh. Bocah wit cilik Heeh. wis digambar ning kono. Wis dilatih tangane utek. Kowe tau tumen cah saiki tangane mengkurep ngatong. Jan Ngatong maksudnya apa? Pulsa. Iya. Iku nek dienggo sangu kena seminggu 10.000 5.000. Iya. Saiki 2 menit. Gara-gara jaring sial mang. Tak idoni sisan kon jaring Lah sial. nek jejaring sosial kan kono. He. Lah nek kelangan apa nek jaring sial. Oh iya. Sial terus. Heeh. Sing umure rada enom, dewasa 17 tahun ke atas minggat. Apa meneh saiki sing buka status ora menungso. Ora menungso, kewan barang yang ngamuk. Gara-gara aku gableh ana kewan nek buka status iki lho. Kewan barang gregeten. Kewan apa? coro budel mapak kuwi. Ana corone gawe status terus. Coro esok-esok. Iki wis gawe status. Status coro piye? Esok-esok ape dideki wong adus. Waduh. Salah ini kewan. Iku coro. Buka status pagi-pagi udah mau diinjek orang mandi. Iku coro. Berarti kancane ngerti ora mungkin do metu ya. Kuwi sing coro. Wedhus. Wedhus sing gawe status. Lho. Sok besar. Heeh. Iku ya iso-iso. Hei teman-teman kambing jangan keluar. Besok hari korban. Oh iya. Metu mati. Mesti dibelah. Iki wedhus. Wedhus statusnya mesti ngono. Sapi yang ngono. Langsung buka status. Moh ngono. Moh ki nek urung dirabekno. Nek wis dirabekno. Nek bar dirabekno ngene gak moh. Piye? Nah. Mosok sapi unine neh. Lah kowe iki yo aneh ngomongne moh mbok didono aku lho. Celeng. Celeng ya guys status. Hei teman-teman, pagi-pagi keluar aja. Saya kan haram. Ora wani nyembleh. ora wani ya. Ora wani. Wong Islam bareng ora wani. Ora wani. Lah wingi aku roh urip mangan celeng. Ngicipi. Nah, aku jenenge padha ae. Iku ngono kuwi. Iki to karo manusia kanibal kok kuwi kok. Ora perkara kuwi. Mau bareng dingah gelem. Menungso ning Jawa digunakno ngene. Iya.
Angel pangan ning sembarang dipangan ora apa-apa, waton wetenge wareg. Timbang mati rekasane ra umum. Aku tau mati rekoso. Ndek apan mati? Mati kentekan dhuwit rekasane ra umum. Mlaku ngetan ya lara, ngidul lara, ngalor. Tau mati kowe? Tau. Ono innalillahi wa inna ilaihi raji'un sing mati sapa? Sing mati sapa? Lah mbok iki tak kok aku ora mudeng kok. Lho Mas aku jare kowe tau mati. Lah ya sing mati aku. Tau mati ya. Lah kowe lha sing urip neh. Nek urip neh. Lah sego enak aku ya urip neh. Nek sego gak enak aku ora urip neh. Kowe ngene lho Le. Jarene kanggo sangune mati sok ben. Ayo dong oke-oke nggon ibadah. Ngamal sedekah. Sok ben nek kene sapa ngerti insyaallah diwene nggon sing kepenak sing dadi swarga. Mula aku dhewe ya ndedonga muga-muga dulurku bedikin kene sok nek mati tak jak bareng manggon ning swarga kabeh. Amin. Ngono. Cara wong nyambut gerak kuwi mau. Piye? Dioke-oke nggone ngibadah, sedekah, nglakoni wong Islam ngakoni salat 5 wektu, kuwi kudu dilakoni. Siji ping pindho eling manembah karo Gusti Allah. Jare awake dhewe wong Islam diparingi seger kuwarasan, badan jangkep, diwenehi murah rezeki, aja lali salat 5 wektu. Amin. Wong sing cacat wae gelem nglakoni salat, apa meneh sing jangkep. Nah, kuwi dosa nek dilakoni. Bedingin. Tau tumon ana bedingin ana bencana? Gak ana. Ora tau tumon. Mergo bedingin seneng hiburan ketoprak. Ketoprak yang membawa berkah. Berarti ngomong apa? Lho, tenang. Ngomong aku ketoprak baru berkah. Oh, tanggaku nanggap ketoprak ini bar tangisan kok. Kok tangisan piye? Ono macan karo lo, mau kakak. Lah kowe kakok nang ndur panggung ki arep godhol sapiku loro. Lho. Bar nanggap ketoprak sapine loro ilang. Iku ora sapine loro ilang. Apa? Iku ancen dienggo bayari ketoprak. Lah ya mula kuwi. Kok iso membawa berkah gayaku koyo roh. Ora ngandel wong nek ngeyel ngene iki. Sidoarjo. Lumpur lapindo jeblok. Kowe tau temen tanggapane dhuwure lumpur? Gak tau. Ora tau nanggep ketoprak. Wong ngono ki wong sing ora ngerti budaya. Nek gelem nanggep ketoprak lumpur lapindo. Wah, ora karo bledok. Mergo seni budaya paling tuwa ya ketoprak iki. Aceh. Wah, Sunomo tak mabdang. Sunomo tumu suwek. Sapa? Tsunami. Tsunami ku cilik wong gedhe ya Sunomo bdang ngono. Ora tau nanggap ketoprak. Nanggap ketoprak aman ora ana bencana ya apa ora? Pangandaran. Bendungan jebol. Ora ana udan, ora ana angin, bendungan jebol. Iku ya gara-gara ora tau nanggap ketoprak. Lah kowe wingi tau ditangkap ning Pati gak? Tau. Lah wingi Pati kulino nanggap ketoprak nek ya banjir. Mergo ora nanggap terus. Ora nanggap terus untumu. Wah ora bersyukur lele. Ketoprak jenenge ketoprak Pati. Ngomong blarang. Ora ana wong Pati sasi apitan tetep nanggap ketoprak. Wong digawe ya nanggap ketoprak. Jarene wong Pati iki nanggap urung ketoprak urung darani wong gawe. Nggon banjir ndi? Nggon sing banjir ndi? Pati kota. Ya. Ngetan nganti tekan Batangan. Ya. Ya kuwi banjir ngidul tekan Ngantru. Sing ngarai banjir apa? Kali. Kowe tau tumon ketoprak tanggap ning tengah kali. Ora ana. Mare banjir kali. Apa? Banyu.